sewu Bapak kepareng matur bila kakdang sikra sampun siaga hanampi seserpan. Salajengipun kula sumangga njenengan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Sumangga kula dherekaken jumeneng sakwatawis. Saderengipun nampi seserpan saking Bapak Dwija. Langur rumiyin sumangga kula dherekaken manuku puja ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Wirah. Nut agami saha kapitayanipun piyam sowang-sowang kanthi pangajab murih pawiyatan ing are menika kalaksanaken wilujeng tanpa bambeng rahyu tanpa reridu manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Sumangga kula dherekaken lenggah wonten pelanggan sakawit. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek mpun ping kalih biasanya semangat. Nggih. Ping 3 semangat melih. Langkung afdol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki mboten semangat melih neng medeni wong. Nggih. Wonten ing siang menika ing materi menika santi mawon awit kathah praktekipun. Ngaten nggih. Kula saha panjenengan sami-sami sinau wonten permadani menika kathah napa senior-senior kula, senior-senior panjenengan, nanging kula badhe nyobi sekedhik pangertosan kula inggih rumiyin kula ngangsu inggih saking permadani menika kula badhe nyobi nularaken dumateng panjenengan. Nggih pun tepangaken kula Rais. Pokoke nek kono-kono iku biasane diparapi Mas Rais ngoten. Nggih. Wis tuwa ya jeh Mas wae. Awit riyin kula niku asring wonten ngajengan nganten ngoten nika. Cucuk laku, cucuk lampah. Nggih. Wiwit taun 1990 nika kula dados cucuk lampah ngantos taun 2009. Nah. Ngantos 2009. Dados 2009 menika kula ajeng cucuk lampah. Kula disin-isin warga kula. Lho, Mbah sampean cucuk lampah iku kepiye kok joget-joget kalih Domas. Terus kula leren, kula terus manata cara. Ngaten. Kula nika. Kula Muhammad Rais, nggih. Alamat kula wonten ing Luwang Tayu Pati. Kula napa gadah sisian estri lumrah nggih. Lumrah nggih. Nembe setunggal lan insyaallah nggih cekap setunggal menika. Nggih, cekap setunggal. Mugi-mugi kegawa ngantos benjang wonten ing akhirat. Amin. Nggih, lajeng anak kula 3. Anak kula 3 jaler sedaya. Napa mbajeng menika sampun nyambut damel ingkang
nomor kalih lan nomor 3 wonten kajen, ingkang nomor 3 wonten matolek. Nggih. Ngaten. Lajeng HP 081 nek mbok menawi minjang anu napa panjenengan manata cara aku iki ana sing kurang isah-isah misal saged nelpon kula 081 sampun 225 389 979 nggih menika nomor HP kula ambek pilih mangke saksampunipun seserepan utawi wonten ing njawi pawiyatan panjenengan saged telepon kawula awit menawi panjenengan menika wonten ing mriki mbok menawi mboten ngantos komplit target wonten ing permadani menika mengenal napa menika busana Jawa kemudian untuk memakainya menika target di permadani awal. Dados mangke saksampunipun panjenengan wisuda saged telepon kawula iki kepiye carane iki kepiye cari saged nggih. Busana Surakarta Hadiningrat menika wonten 6 jenis nggih. Jinising busana kakung gagrag Surakarta Hadiningrat. Ingkang angka sepisan inggih menika Atela. Atela menika kados beskap hanamung benikipun wonten ing tengah menika Atela. Wonten gagrag Surakarta inggih wonten Atela. Gagrag Ngayogyakarta inggih wonten busana Atela. Ingkang angka kalih sikepan. Sikepan menika duk rikala suwau ingkang dipun agem Mas Basuki napa menika Mas Basuki Dagelan pelawak duk rikala iklan napa nggih nika? Hewes-hewes iki lho. Hewes-hewes. Lajeng ingkang angka 3 beskap. Beskap menika jinis busana Surakarta ingkang benikipun nyamping ngeten nggih. Ning mboten kados niki. Nyampingipun ngiwa. Menika ingkang dipun wastani busana beskap lan wingkingipun leres krowok nggih wonten krowokanipun menawi napa wau sikepan nggih sikepan menika meh kados ngeten iki namung lebetipun wonten rasukan petak. Nah, nika contonipun. Janipun dinek malah pun wonten malah kula nyontoni ngeten nggih mboten napa-napa nggih. Kados menika sikepan. Menika wau Atela ingkang angka sepisan nggih. Atela gambaripun kados mekaten. Atela. Nggih. Ingkang kula nggih menika. Atela. Nggih, dados dalem Atela. Dados lurus ngeten iki dipun benekaken wingkingipun krowok tetep nggih. Wingkingipun krowok. Ngaten, menika Atela. Lajeng sasampunipun Atela beskap. Lah menika beskap. Benikipun wonten samping nyamping ngaten nika. Menawi Ngayogyakarta marak mengiwa menawi Solo Surakarta marak menengen. Nggih menika beskap.
Lajeng ingkang angka sekawan busana takwa. Takwa. Padahal niku takwa nggih, tulisane takwa nggih. Ning cara Jawane takwa. Nek niku wau mboten atela ning atela. Niki takwa. Ngajengipun cetha nggih, baju takwa nggih. Ning menika awis-awis dipun agem. Ngoten nggih. Lajeng ingkang angka gangsal langen harjan. Langen harjan menika kados jas wonten dasi kupunipun. Lah menika nggih kados jas menika busana langen harjan. Menika cakrik Surakarta Hadiningrat. Salajengipun menika busana landung gagrag Surakarta Hadiningrat. Dados wingkingipun boten wonten krowakanipun, namung menawi cakrik Surakarta ngajengipun wonten segitiganipun, boten lurus. Contonipun ngaten. Nah, kados ngaten. Nggih, menika cetha nggih. Nah, niki rasukan cotan. Rasukan cotan menika sok adaanipun menika dipun agem boten. Menawi putra-putra jenengan ajeng tetakan. Nah, tetakan. Nah, nika dipun ageng menawi bakda dipun tetaki wonten acara napa pahargyan ngoten nika, nyampingipun ngoten nika. Saged ngagem beskap, saged ngagem napa? Atela, saged ngagem sikepan, namung nyampingipun modelipun ngoten nika. Nggih, mboten dipun wiru. Racikanipun busana saking ngandhap sak menginggil nggih wonten slop canela. Slop menika paling andhap. Mangke dipun apalaken nika. Mangke tesipun wonten apal. Dados kula niku menawi badhe manata cara niku tak eling-eling dengan cara saya sendiri. Slop jarik, udet jero, udet jaba, sabuk, beskap, blangkon, keris. Ngoten. Dados menawi sampun sedaya kula tata ngoten nika, kula nggih ngoten ben boten napa kesupen. Dados kula apalke slop jarik, udet jero, udet jaba, sabuk, beskap, blangkon, keris. Niku anggere niku pun komplit bablas ngoten mawon. Menawi gulungipun kados niki mangke ngagemipun nggih. Senajan to enggal tetep dipun gulung malik nggih. Tetep dipun gulung malik. Nggih. Dados nek ngagem mangke sekeca. Mboten muntir, mboten nek niki rak mangke terus do ucul. Nggih. Do ucul. Ning nek kados ngoten niku sekeca langsung ngubetke. Lajeng epek mangke praktek. Niki jenenge epek. Nggih. Epek. Lah epek menika nggih wonten timanganipun. Wonten timangipun. Wonten. Nggih. Pundi? Nggih. Nika jenenge timang.
Lah nika jenenge lerep. Dados epek timang lerep. Ning ya angger tak singkat sabuk ngoten mawon nek napa menika menawi badhe manata cara ngoten kula. Dadi selop jarik udet jeruk udet jaba mboten stagen ngoten mboten. Nggih, epek timang lerep. Epek timang lerep lajeng rasukan. Rasukan menika nggih kala wau wonten ingkang beskap, wonten ingkang atela, wonten ingkang sikepan, wonten takwa. Nggih, takwa. Nggih. Nek kula nggih angger takwa ngoten mawon. Nggih. Nek rumiyin perias-perias riyin niku tetep mastani takwa. Nggih, takwa. Kula ya bertanya-tanya, takwa ku apa jebul-jebul takwa niku lho. Ngaten. Lajeng destar utawi blangkon. Nggih. Blangkon menika nggih wonten ingkang Cakrik Ngayogyakarta. Wonten ingkang Cakrik Surakarta. Menawi Ngayogyakarta wonten ingkang Kasepuhan. Wonten ingkang Senopaten. Ngaten mangke wonten nggih. Sekedhik kita kenalkan nanti. Lajeng duwung ingkang pungkasan menika duwung. Menawi panjenengan sampun ngagem nyamping lajeng sampun stagenan sampun ngagem lontongan menika epek timang lerep lajeng beskap sampun ngagem destar utawi blangkon panjenengan ingkang pungkasan ngagem duwung menika keris. Nggih. Menika sampun komplit. Dipun tambahi napa menika klante nggih saged malah langkung sae. Nggih menika. Nggih menika. Menawi dereng kagungan menika wau sampun jangkep. Nggih. Jinising busana kakung Ngayogyakarta. Menika wonten peranaan, wonten atela utawi beskap, wonten sorjan. Ingkang kula nggih menika napa? Jogja. Sorjan. Sorjan jinis lurik. Nggih. Sorjan jinis lurik. Menawi atela kala wau kados atela ngayog napa? Surakarta. Nanging menawi atela Ngayogyakarta menika ngajengipun boten krowak. Ngajengipun boten neng Mas. Contoh. Menika. Atela Ngayogyakarta menika benikipun wonten tengah. Benikipun wonten tengah kados Surakarta kala wau. Bentenipun menika boten ketinggal nggih niki nggih. Neng niku ingkang dipun astane Ngampurancang menika dipun ketutupan asta ingkang Ngampurancang menika ketutup lurus bunder ngaten. Menika ingkang Cakrik Ngayogyakarta. Blengkung. Atela ing pisowanan nyantri. Menika biasa sadanipun pisowanan nyantri menika saderengipun hadicara pahargyan. Saderengipun hadicara napa menika ijab kabul menika wonten hadicara nyantri. Nggih, nyantri menika tiyang sepuhipun kakung, bapak ibu ingkang kakung menika dereng derek. Menika calon penganten kakung nyantri wonten ing calon mertua menika jenenge nyantri.
Sadenipun ngagem busana mekaten. Menika ingkang dipun wastani surjan. Lah surjan menika entelakupipun nggih, entelakupipun nangkepipun kancing menika mriki. Nengen nggih menika ingkang Ngayogyakarta. Menawi Surakarta menika ngeten ngiwa. Nah, menika wonten ingkang surjan kembang, surjan lurik. Nggih. Kathah menawi badhe mundhut wonten Yogya kathah menika. Menika rasukan peranaan mujudaken ageman resmi. Nah niki menawi wonten keraton, nggih, wonten keraton. Lah menika blangkon utawi destar ingkang dipun wastani destar cekok mondol. Aneh nggih. Cekok mondol. Nggih. Ingkang wingking menika kados kula ndek alit nek dicekoki niku lho. Nggih to? Ah, jamu glempo. Nggih to? Nggih. Glempo. Nah, nika cekok mondol. Menika sadanipun dipun agem para abdi dalem. Menika destar utawi blangkon Perbawan Cakrik Solo. Perbawan menika wingkingipun benten kalian blangkon menika. Cetha nggih. Wingkingipun menawi menika lurus, menawi ingkang Perbawan menika lengkung ngandhapipun. Menika kesatrian kados niki. Nggih. Nika. Nikine ngandhapipun lempeng. Ingkang baku menawi lengkung ngandhap Perbawan, ingkang lurus ngandhap kesatrian. Nggih. Wonten malih ingkang dipun wastani tempen. Tempen menika kados blangkon. Nggih pancen blangkon. Namung nginggilipun boten dipun tutup. Jan-janipun menawi dipun tutupke ngeten nggih persis blangkon, nggih. Persis blangkon. Nanging menika mboten dipun tutupake. Nggih. Nggih menika jenenge tempen. Lah, menika destar utawi blangkon Cakrik Ngayogyakarta. Nggih, menika destar nang menika Kaneman. Kaneman menika ingkang ngandhap menika nempel kados niki. Ha niki nempel nggih. Nggih, nempel. Menika ingkang destar Kaneman Gagrag Ngayogyakarta. Lajeng menika blangkon Kasepuhan Gagrag Ngayogyakarta. Wonten Benggange. Nggih ta? Cetha nggih. Dados menawi dipun agem menika Kaneman menika Kasepuhan sak ngandhapipun talingan. Wonten melih Gagrag napa menika Sunan Kalijaga menika ngandhap melih ngeten. Wonten. Nah, menawi panjenengan pesen Gagrag Sunan Kalijaga ngoten rada di Senopaten ngaten nika. Nggih.